Di penyanyine. Durung mbok udang kok. Wis Idone meteng engko. Aku nek perkara nono maneh iki blereng mataku kok. Yuk Cahayu. Wah, ya Allah kimlah iki. Ngarani wong sak penake dhewe. Piye? Nduk cahasu. Cahayu. Gowo ye. Piye mau? Dudu gowo es nek gowo es. Anyep. Petisen. Nek Nduk, tak gandeng ya kotrek. Mika. Aku nggo kenalan lho mbok didoi ngene sik. Apa? Jejer tang. Tak candra repepeh lampaipun temanten kekalih. Iku kemanten apa grak jalan? Sing halus atong. Sing wadon kaya Sri Devi, sing kakung persis serigala. Iku nak temanten loro. Piye? Jejer tang. Sajak bintang film Hollywood. Apa? Sing wedok. Apa? Lali aku. Laline apa? Piye to? Piye? Padha mau neh lho. Piye? Sri Kandi. Sri Kandi. Nek sing lanang persis sing ngoni-ngoni. Apa? Kire. Jajal kowe. Aku kok dikonokno. Jajal. Apa? Gandengan aja. Duk, Cahayu. Ape mbrobotno mbae teng pundi ya setruk kadose. Ora bae. Gah. Lha apa? Jejer. Nyai wis sore. Lho Mbak, aja gua batang. Batang dasem. Namanya siapa? Sapa mau? Empuh Hartono tak sapa jenenganmu. Karepmu jenenge sapa-sapa ya lah kok. Jasmi. Ayo. Namanya siapa? Iki dagelan yak-yakane uga nek kok sop. Sepatu anyar perkenalan. Iku nyileh. Namanya siapa? Mega. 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 Asli dari mana? Kuping budek. Hah? Kuping kopokan kebak laran tok. Piye? Meika lha apa Mega? Lho sing dijenengan kowe ah kene. Aku nglurusno lho Nanti tok. ribut lho kowe. Wong kene ora ribut tok. Pak Jupri genteni ku ae, Pak. Nuwune Pak Jupri. Pak butuh putu ale-alean Pak iki Pak. Takoni nah. Namanya siapa Duk Cahayu? Mega. Mega. Asli dari mana? Ngemblok. Enggak. Aku ora terus takut kok iki yo. Belas. Asli dari mana? Kudus sendiri. Kudusnya mana? Kono lho. Kowe ku malah mateni aku bubu. Mbok pundi ngono mae? Kayen, Mam. Kudus. Kudus. Nah, hobinya apa? Maling, Mas. Enak-enakan. Hah? Enak-enakan. Loh, enak-enakan. Ayo tak kayak enak-enakan. Sik tak urus. Piye? Tak urus. Eh? Hobi umume tong. Heeh. Masak. Masak. Nek wong wedok masak. Kuliner. Nek wong lanang iki mancing. Mubang. Mubang. Iki kok enak-enakan enake lha apa? Ayo mangka takoni kowe, enake apa? Enake lha apa? Mau ora mengket-mengketan? Nyanyi wis sore nyanyi. Yuk, dados Satu ditembangi apa? niki wonten request Pak Manten. Mau tinggal karesenan pripun? Dikasih koleksi mawon. Koleksi mawon. Mangke ninggal katerusan sampai sama yang pakai gaul kuning nggih. Masuk. Dikasih sesal. Sesal iku bahasa Indonesia, bahasa Jawane apa? Gelo. Loh, bahasa Inggris ya. Dados sesal Purwo Budaya. Audionya apa? GBL Audio Sound System. Gobal Jan jos lho Mas. Gobal gabul lah. Gobal gabul Mas ya. Gombal. GBL gombal. Monggo Cok. Dadi sesal Purwo Budaya campur. Cari aksi dadis. Apa ngene iki gene lho kok. Budaya aksi Denis GBL Audio Sound System. Pak Supri matur sembah nuwun Mas Boto. Juga impian yang kulihat
Rayu ah. Rayu. Nyanyi ah. Rayu Bes. Rayu wo. Nah. Wong ayu tresno kinarya tombo iki lagune Lintang Asmara. Kowe ngrayu apa? Rayune apa? Aku ngerayu. Yo ah kene. Tangane dicekeli to, beri to romantis. Malam ini ku tak dapat Lagu tidur apa lho iku? memandang wajahmu selalu. Roma Irama. Roma Irama no. Aku campur sari. Kowe. Kowe apa? Aku yo yo padahal. Kowe iso. Aku yo yo. Kowe iso. Gundul pacul. Bangsane apa lho kok gundul-gundul pacel iku? Ayu nang ngene kok gundul lho. Hah? Terus, nggih matur suwun sanget kagem para pamirsa Pasuruan Lor. Jepadon to sak Ingkang minulya nggih Pak Ibu Dewi Murni, mbok bilih wonten request kang dereng kula aturi, mbok bilih wonten kata yang kurang enak. request apa njaluk ninggal katresnan tok. Heeh. Lah ya mau kelayong-layong. Nggonku. Ini Dedek Salma iki. Dados Purwo Budaya. Purwo Budaya DBL Audio Sound System Locok. Pandemika. Aksi Deni. Dari
Anem lulus.